Bapak ora trima karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titising dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa. Termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Daru Jaya Daru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora wis cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gawe? Piye kok gareng? Wis turuti wae Pak, turuti. Kok perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Petruk iki pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo laga-lagane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang taun kok ora tau ngapalke lagane. Mataku abang. Cangkem kule omong cerewet ngene iki. Ki nek ora didepi sego ora mari aku. Andel ora ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya. Semar kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, Pak. Wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Daru Jaya Daru ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu. Nek aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Wah, gajul. Wis asa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak men nesu. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae. Ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude? Ngundang Bathara Guru. Nggih. Ora dorame lho, Neng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, kowe Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru ya ken rawuh lega piro. Heeh. Kowe kono dolan sik, Pan? Nggih, Pak. Kok suarane kaya aku, Truk? Ayo mbok. Wis mulak-malik suarane. Engko gek kowe urun, Reng. Kok antil dasmu modar ora. Kok aku ya curiga e. Ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapane. Gawe, Pak. Iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah ngomong wae. Ya wis gak semedi, men. Linggo ngisor. Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Badut tenan. Mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi nang ndi? Mesti dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya ora duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manik Maya. Padhararja sak praptamu Bathara Guru. Mastu nama Sidam Sekaring Bawuna Langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka Basuki Suwan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Guru. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya nala garing ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah pukulun. Ya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru, pukulun. Pukulun. Pukulun, ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya, nanging ulun nyebut kita
ya kanggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk, ya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulune aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lah, modi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambikala bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplungke kawah Candra di muka mau? Sapa sing cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha goyong nggon kuwi kawah Candra di muka iki papan neraka lho, Gong. Kowe yo aja ora mati kok. Bagong pangestu ulun tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambikala dipun sekecaken anggen jengan dika lenggah. Pukulun, iya Bagong. Kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten inggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong. Wekdal sacepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir. Wis gak omong, Mir. Kowe mundur. Siap. Aku tak omong karo Bathara Guru, kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lair tata batin, aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jenengan ndika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadyo ndederek dhateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Iya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong, lan aku saiki mapan ana ing kene iki, jane aku rak ping nampa penangise anakku lanang Bagong lho. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal mbangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula. Bisa makarya lan entuk pangupabuga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Mongko mapane ning kayangan. Hah. Mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong, gandeng aku kuwi disebut Kakangne Bathara Guru, aku Sanghyang Ismaya. Mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning Pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunge atimu karo anakku Bagong. Mari ngono ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Men supaya Bagong nggone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol-ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa, mara gage kowe matura karo aku. Ning jeneng aku wong tuwa kowe tetep bungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspra le anak-anak. Ing ngatasé anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing ngatasé anakku njaluk kok aku mung mangku tangan
ora nuruti karo karepe anak engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak mekaten Kakang iya menawi telu mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi syukur lah terus wangsulamu piye nun sewu selaminipun kula menika dados diwaning para dewa sinembah para jawata para kawula estining manah kula menika tasih gadah raos gelo Kakang lah ngopo lah aku mbiyen kok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Puku ing Sang Hyang Tunggal nalika aku padha gojek karo Kakang Tejamaya tok kandhake nek padha regejegan mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan dumuli rusak ragaku kaya ngene terus didungke saka kayangan lah kowe wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh tumuli kowe dadi dewaning para dewa kuwi sing tok gayuh wis kasembadan mula aku tulungono aku sing wis trima urip ana ing jagat iki gage tulungono srana kowe nulungi karo anakku babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula lah terus namung kemawon slaminipun kula winisuda dados dewaning para dewa nuwun pangapunten Kakang Semar tasih wonten kagol kageling manah kula pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru binangun wonten ing Bali Martya Kunda manik aglar sangganing para Jawata para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang kaliyan pernatanipun Bathara Guru sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat boten wonten ingkang wantun mrengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke boten purun nyembah boten purun tata krama kaliyan Bathara Guru sapa kuwi lah kok dadi menungso kok nekate ora jamak wani nranyak ora tata krama wani nranyak ora nganggo ganggo karo Bathara Guru apa ora wedi karo soting Manikmaya Kakang Semar bagong badhe kula paringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru menawi titah setunggal menika purun nyembah kaliyan kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken Gosek kuwi jane sapa to? Sapa menungso kok nekate kaya ngono? Mboten sanes dijamin namung Kakang Semar pribadi. Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi nalika dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika dewaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun prisami kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen ngandika ngajeni dhateng dewaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kaliyan Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kaliyan Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kaliyan pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru kelawan Panakawan Bagong Kakang Semar.